Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Fa inna ahsanal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa khairul umur muhdatsatuh wa khairul umuri muhdatsatuh. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala halaman 26 afdhalun nasi mu'minu yujahidu fi sabilillahi bi nafsihi wa malihi afdhalun nasi utailui utamane manusia iku mu'minun yujahidu kan jihad siapa mu'min bisa bilillah binasi kelawan awak dia mukmin wa mali lan bandane mukmin cuma mukminun maka kari-kari wong mukmin cuma mukminun maka kari-kari wong mukmin fi si bin kang tetap ing dalem siji perengan siji lereng bukit siji perengan siji lereng bukit minasi abikang tetep saking piro-piro perengan piro-piro lereng bukit yatagi kang takwa sopo mukmin takwa wadi Allah SWT wayadamu lan ninggal sopo mukmin ninggal sopo mukmin anasin-nasin syarihi saking alane mukmin berarti wong sing mengasingkan diri dengan mengandalkan apa yattaqillah berarti harus ngerti dulu tentang apa itu perintah Allah dan harus ngerti dulu apa itu larangannya Allah Ta'ala jadi harus bekal ilmu yattaqillah wa yada'un nasa min syarrihi ya ini juga tidak lepas dari ilmu tidak boleh anane mengasingkan diri tanpa ada ilmu rawal bukhari wa nabi sa'idin iktarobat barik opal satu kiamat memang sudah dekat kiamat tapi orang yuruh seperti peramal-peramal sekarang nanti Ramadan akan demikian-demikian dari zaman kanjeng Rasul juga sudah dinyatakan iktarobatis sa'ah sudah dekat. Wala yazdadu lan ora tambah-tambah sapa annasu ala dunya. Ing atase dunya. Illa hirsun angin loba nah, ini tanda nih tanda ke sudah dekat tambah makin dekat tanda nih adalah manusia ora tambah-tambah alat dunia illa hirsun angin loba demen banget berarti masyarakatnya demen banget dunia ora peduli kok ada virus ora peduli itu adalah beresiko tinggi yang penting kerja luru duit walayaz daduna lan ora tambah-tambah sopona sini tanda lagi tanda berdekat lagi ora tambah minallahi illa bu'dan angin aduh ora tambah saking Allah kecuali aduh masyarakat harus pada aduh karo Gusti yang penting dunia demo dunia
kemudian demo lagi dunia urusan. Rawahul Hakim wa Ibnu Mas'udin. Iqra'u maca sapa sira kabeh Al-Qur'an ing Qur'an. Ayo baca. Wa amtahu lan muria sapa sira kabeh bihi kelan Al-Qur'an. Muria sapa sira bihi kelan Al-Qur'an bi qira'ati wa jawahi ing dhate Allah Ta'ala. Mengkobli ayatnya saking sadun yang tataka sopo kaumun yuki mu nahukan ngadegaken sopo kaumun hu ing Al-Quran. Ngadegaken sopo kaumun hu ing Al-Quran. Iko mata kidhi kelawan kaya ngadegaken jemparing anak panah. Artinya apa? Ya ta'ajaluna itu artinya yukimuna iqamat al-kidi. Ya ta'ajaluna tegese age-age sopo kaumun. Age-age sopo kaumun hu'ing al-Quran. Wala ya ta'ajaluna lan ora alon-alon. Ora alon-alon sopo kaumun ing al-Quran. Macamnya cepet-cepetan, orang santai-santaian. Rawahu Abu Dawud an Jabirin. Iqra'u maca sapa sira kabeh ala mautakum ing atase pira-pira wong matine sira kabeh. Ini bisa mautakum, maut itu wong kang wis mati. Mautakum ing atase pira-pira wong kang arep mati. Surat Yasin ing surat Yasin. Bacakan surat Yasin terhadap orang yang akan mati dari kalian semua, atau bacakan surat Yasin terhadap di ala mautakum orang-orang yang sudah meninggal, arep mati atau yang sudah meninggal. Rawahu Ahmad. Akaluma utailu iki dike barang yujadu kang ditemu apa fi akhir zaman. Iku dirhamun halal. Dirham kang halal. Terus paling sulit, paling sitik itu adalah dirham sing halal. Akeh campuran. Awa akhun atau sedulur yusaku kang dan percaya. Kang dipercaya sopo bihi kelanahun, teman yang dapat dipercaya. Usulit kan? Sekarang saja sudah kangelan. Ahun yusaku bih tu kangelan. Akeh khianat. Rawi Ibnu Asakir an Ibnu Umar. Akbarul kabairi al isroku billah. Utahi luih gede ni piro-piro dosa gede. Iku al isroku nyekutu akan. Menyekutukan billah waqat lun nasilan mateni awak-awakan membunuh wa hukuku walidani lan wani-wani lan durhaka terhadap ibu bapak wa qaulul zuri lan pengucap goro rawahu Bukhari. Pengucap itu mencakup nulis yang isine bohong. Aksiru zikrul mauti aksiru ngakehna sopo sirokabe. Ngakehna sopo sirokabe dikromoti ing eling mati. Ing eling mati. Fainau maka satunya dikromoti. Iku yumahisu. Bersihakan atau ngelebur opo dikromoti. Bersihakan adzunuba ing piro-piro dosa. Eling maut dapat melebur dosa. Wa yuzahidu lan getingakan opo zikrul maut. Getingakan zuhudakan ora seneng nemen fid dunya yang dalam dunya. Paling lama berapa tahun, kemudian sebanyak apapun nanti ditinggalkan. Fa in dzakartum maka lamun eling sapa sira kabeh hu ing al maut. Nah ini al maut terjadi.
Indah menalikane sugi. Nalikane sugi hada mahu maka ngerubuhaken. Ngerubuhaken apa zikrul maut hu ing zina. Lagi sugi eling mati ya sudah. Rontok. Wa in dzakartumuh lan lamun eling sapa sira kabeh hu ing al maut. Inda fakri nalikane fakir. Ardhakum maka ngeridoaken. Ngeridoaken apa zikrul maut. Apa zikrul maut biasikum klan urip sira kabeh urip seadanya urip sira kabeh. Rawahu Ibnu Abi Dunyan Anasin. Aksiru ngakehna sapa sira kabeh. Minas sholati saking mata sholawat alaiya ingatase ingsun fi yaumil jumati dalam dina jum'ah walilati jumati lan bengi jum'ah. Dalam kitab fikih aqallul iktsar salatu mi'atin. Paling sitike ngakehaken maca sholawat iku 300. Terlalu abot ya, yang penting khususnya dina Jumat, malam Jumat, memperbanyak sholawat. Dikemas dengan beberapa cara, diantaranya dikemas sholawatan nganggo marhaban. Setiap andeg-andegan maca sallallahu alaihi umpamane. Itu kemasannya beda. Yang penting salawatan. Faman maka utai sapane wongku fa'ala lamun agawe sapa mandali kang kon-kon iktsar minas salawat alayya iktsar. Iktsar minas salati alayya kuntu maka ana sapa insun lahu marang man iku syahidan naksani. Wa syafi'an lan nyafa'ati, nyafa'ati nulungi. Nyapa anti nulungi yaum kiamat yang dalam dina kiamat rohul bahagiu an anasin. Akhiru ngakeh nat sopa sirokabe nat sholati saking mata sholawat alaya ingatase ingsun. Faina sholataku maka satu ni mata sholawat irokabe alaya ingatase ingsun iku mangfiratun ngapura. Ngapura lidunu biku marang piro-piro dosa irokabe. Watlugu lan muria sapa sira kabeh ilayya ad-darajata ing darajat awal wasilah lan wasilah kedudukan di surga. Fa inna wasilati maka satu wasilah ingsun inda rabbi, manakala wasilah itu saya dapati inda robbi syafa'atun iku nyafa'atilakum, wasilaku di sisi robku akan menjadi syafa'at lakum kada sira kabeh. Roy ibn Asakir ana Hasan ibn Ali. Aksiru ngakehna sapa sira kabeh. Min tilawatil Qur'ani saking maca Al-Qur'an fi buyutikum dan pira-pira umah sira kabeh. Fina baita maka satuna umah ladzi la yuqra'u kang ora dibaca. Kang ora dibaca fiing dalam bait opo Al-Qur'an Qur'an iku yakin lu kidik. Kidik opo khairuhu baguse bait. Opo khairuhu baguse al-bait. Juga kelihatannya surem angker. Wa turulan ake opo saruhu alane. Alane al-baitu. Wa yadiku lan rupak opo al-baitu. Ala ahli ingatase ahline al-baitu. Pada jembar perasaannya sempit. Roh darokut niwan anasin. Akrimul ulama. Akrimu mulyakna sopa sirokabeh. Mulyakna sopa sirokabeh al ulama. Aing ulama. Painahu makasatina ulama iku warotatul ambiya. Piro-piro wong kang maris. Piro-piro wong kang maris para nabi. Dadi paman maka utesa pani wong iku akromahum. Lamulyakan sopa man. Hum ing al ulama. Fakad akrona maka teman-teman mulia akan sopaman ing Allah Allah Ta'ala wa Rasulullah utusan Allah. Rul khatib anjabirin. Akromun nas utawi luih mulia ni manusia. Akromun nasi atkohum. Akromun nasi utawi luih mulia ni manusia iku atkohum. Luih takwani. Luih takwani. Anas. Luih takwani. Anas. Mengikuti perintah Allah dan menjauhi larangannya.
Nah, ngerti nih perintah Allah ya kudu ngaji dulu. Ngerti nih beberapa larangan nih yang ngaji dulu kepada orang ahli nih. Orang Bukhari wa Muslimun. Al-Hazmu utai setiti lah ngaji itu mana setiti. Kalau tafsiran bahasa Arab, Al-Hazmu ar-ro'yu as-sadidu. As-sadidu kan bener. Al-Hazmu utai setiti ar-ro'yu as-sadid. Hati-hati gambar. Al-hazmu utawi setiti ar-ra'yu as-sadidu iku antusawiro yang ta rembugan sapa sira rembugan daro'in ing wong kang anduweni penemu orang ahli yang ahli permasalahan yang lagi sampean hadapi rembugan sapa sira daro'in ing wong kang anduweni penemu summa tuti ahu masine. Maka kari-kari taat sapa sira. Tumatuti ahu maka kari-kari taat sapa sira. Hu ing dharain. Kitab satu ini tidak ada hadis ini. Rawahu Abu Dawud al-Islamu nadhihun. Utawi ya ada kan. Mempeletakannya jauh ya tamisul khair indah hisan wujuh al-hazmu antusawiro rasulisya akramun nasi akohum itu ada al-banul bakor sifaun wasamnuha dawaun wulhumuha daun rahul tabroni ya tamisul rizqa bin nikah Rodelam iltamisu khair indah hisan wujuh Rauh Tabrani baru al-hazmu antusawir Daro'in thumma tuti ahu nasab yang jelas sunasab di sini. Maka kari-kari taat sopo siro taat sopo siro hu ing daro'in Rauh Abu Dawud. Al-Islamu, kalau kita berkata Al-Islamu, Yazidu ala yang kusu, Rawahu Ahmad. Kemudian, Al-Islamu nadhifun. Al-Islamu ta-Islam iku nadhifun bersih. Al-Islamu ta-Islam iku nadhifun bersih, ora jorok. Jadi, fata tanadhofu maka bebersih, sopo sirokabeh. Ya bajune, ya badane. Fainahu maka satu ne kelakuan iku layad hulu orang manjing ing al jannata sorga illa nadhifun aing wong kang bersih. Rohu dalam al akbaru minal ikhwah biman silatil ab. Al akbaru te wong kang luwih gede kakang barep iku biman silatil abi. Al akbaru te kang luwih gede minal ikhwah tisang piro-piro sedulur. Iku bimanzilatil abi kelawan pangkatnya bapak kakang kang paling gede sejajar karo bapak kedudukannya itu adalah kedudukannya seperti bapak rol behaki al amanah tu te amanah iku tajlibu narik opo amanah arrizko ing rizki wal khianat tu utari khianat ikut tadlibu narik opo khianat narik al-fakro ing fakir khianat mendatangkan kefakiran rodelami umir itu diperintah sopeng sun an ukotila kelawan yang tak merangi sopeng sun an nasa ing nas hatta yashadu sehingga naksani sopeng nas ing an satune kelakuan iku la ilaha illallah wa anna muhammad dan iku rasulullah uyukimu lan ngadegakan sopeng nas ing as-salata yaitu lan ngelihakan sopo nas ing az-zakata wa idha fa'alu maka indah menalikan yang ngelakoni sopo nas dalika yang mengkonkon yashadu an la ilaha illallah anna muhammad dan rasulullah wa yuqimus sholah wa yutu zakah yashadu ilahiri asamu maka ngereksa sopo nas ngereksa minni saking sundima ahum ing piro-piro getia nas wa mualahum lan piro-piro bandani nas illa bihaqil islam yang kelawan haqil islam wa isabum utawi
etung-etunganinas uta hisabinas etung-etunganinas iku ala wahi ing atase Allah Ta'ala rawi Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah amitil ada milangna sapa sira amiti ngilangna sapa sira al ada ing reget kotoran ngilangna sapa sira al ada ing kotoran ing reget ani tariki saking dalan termasuk ya sampah termasuk sesuatu yang membahayakan kayak beling oli dan lain-lain fainnahu maka satuna imatatul adza fainnahu maka satuna imatatul adza ngilangi reget ngilangi kotoran imatatul adza laka kadesiriku sadaqatun rawahu Bukhari. Allahumma inni a'udzu bika min ilmi la yafa wa amali la yirfa wa du'ai la yustajab. Allahumma ya Allah inni satu ningsun iku a'udzu nyuwun raksa sapa ingsun bika kelan Tuhan min ilmin saking ilmu la yafa kang ora manfaati apa ilmu wa amalin lan amal la yirfa kang ora diluhuraken. La yirfa kang ora diluhuraken ora diangkat apa amalun wa du'ai lan doa la yustajab kang ora den sembadani kang ora den sembadani apa doa. Rawal Hakim an Anasin. Allahumma ij'al fi qalbi nuru fi lisani nuru fi basari nuru fi sami nuru wa yamini nuru wa yasari nuru min fawqi nuru wa min tahti nuru min amami nuru min khalfi nuru waj'al li fi nafsi nuru wa azim li nuru. Ya Allah ij'al mugi nda dosakan sobat Tuhan fi qalbi dalam ati insun nuran ing cahaya wa fi lisan dan lisan insun nuran ing cahaya wa fi basari dan peningal insun nuran ing cahaya wa fi sam'i lan ing dalem pirung insun nuran ing cahaya wa yamina saking arah tangan insun nuran ing nur wa yasari lan saking arah kiwa insun nuran ing nur wa min fawqi lan saking dhuwur insun nuran ing nur wa min tahti nuran ing nur wa min amami lan saking buri ngarep insun nuran ing nur wa min fawqi lan saking buri insun nuran ing nur wa jangan dadosaken Tuhan dikada insun finasi indam awak insun nuran ing nur wa dim lan ngagungna sapa Tuhan ngagungna sapa siron li kadengsun nuron ing nur. Nur itu nanti nih kalau Allah jadikan di dalam hati maka hati nih akan apa akan nangkis sesuatu yang jelek. Kemudian wafi lisani kalau Allah ngabulakan lisani diparingi nur, lisani orang ngomong jelek. Matane Allah dadaakan ing dalam lisan ing sunuran ing nur, tidak digunakan untuk maksiat. Telingane orang mendengarkan hal-hal yang mungkar. Sebelah kanan terjaga dari kemaksiatan, sebelah kiri terjaga dari kemaksiatan, atas terjaga dari kemaksiatan, bawah terjaga dari kemaksiatan, depan terjaga, belakang terjaga dari kemaksiatan. Itu kalau dikabulkan sampean akan terlindung dari mungkarotil akhlak, dari maksiat-maksiat. Waj'alli fi nafsi nuro. Ini indah banget ya aslinya tuh kan. Mengkadang-kadang orang paham. Dadakan cahaya yang dalam hati tuh kayak apa sih? Maksudnya cahaya yang di dalam doa ini, manakala Allah ngabulkan memberi cahaya ke dalam hati, maka hatinya akan menjadi hati yang selalu baik, menangkis yang buruk-buruk, dan seterusnya gitu. Nah, ini kanggo jaga pribadi, jangan sampai apa kebablasan dalam akhlak itu, dalam amalia. Rawahul Bukhari wa Muslimun. Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni birrafiqil a'la. Allahumma ya Allah ighfir mugi ngapura Tuhan li kadhe ingsun warhamni lan melasi Tuhan ingsun wa alhiqni lan nyusulaken sapa Tuhan nyusulakan sopa Tuhan ni ing ingsun
birrofik iklan rofik asal menangkansa al-ala kang luih luhur maksudnya Allah Ta'ala. Ini doangannya Kanjeng Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam di akhir hayatnya ini. Doa ini Rawahul Bukhari. Allahumma inni as'aluka minal khairi kullihi ma'alimtu minhu wa ma'alam a'lam wa a'udzubika minas syarri kulli ma'alimtu minhu wa ma'alam a'lam. Allahumma ya Allah inni satunin sunniku as'aluka nyuhun sopa yang sunnika yang Tuhan al khairi saking khair kullihi wa sakabin khair ma nyuhun ma ing barang alim tukang ngerti sopa yang sun minhu saking al khair wa malan barang lam a'lam kang orang ngerti sapa ingsun wa a'udzu lan yun raksa sapa ingsun bika kelantuan asyari kulli ya sakabena asyari mayo barang alim tu kang ngerti sapa ingsun min husaking asar wa malan barang lam a'lam kang orang ngerti sapa ingsun rota brani an Jabir bin Samurah wa maj'alni min alladziina idza ahsanu istabsyaru wa idza asa ustaghfaru. Allahumma ya Allah ij'alni mugi' dan dosakan sobat Tuhan ing ingsun minal ladina ing setengah saking wong akeh minal ladina ing setengah saking wong akeh ida ahsanu kang ing dalem nalikane kang ing dalem nalikane gawe bagus sopo alladina istabsyaru maka bunga sopo alladina maka bunga sopo alladina ida asal nalikane gawe ala nalikane berbuat jelek gawe ala sopo alladina istaghfaru maka nyuwun ngapura sopo alladina. Rahu ibnu Majah na yasata radhiyallahu anhu. Allahumma inni a'udzu bika min qalbi la yasha wa min du'a illa yusma wa min nafsi la tashba wa min ilmi la yanfa a'udzu bika min ha'ula il arba. Allahumma ya Allah inni satun ingsun iku a'udzu nyuwun raksa sopo ingsun bika kelantuan min qalbin saking ati la yahsya kang ora khusu kang ora anteng opo qalbin jelalatan baik wa min duain lan sang donga la yusma kang ora dirungu opo doa wa min nafsin lan saking nafsu la tasba bukan la tasba la tasba'u kang ora wareg apa nafsun la tasba'u kang ora wareg apa nafsun wa min ilmin lan saking ilmu la yanfa'u kang ora manfaat apa ilmu a'udzu bika nyuwun raksa sapa ingsun bika kelantuan min ha'ulail arba saking mengkon-mengkonan babat roh Tirmidzi an Ibni Umar. Satu kitab Rawahu Tirmidzi an Ibni Amrin. Allahumma rizukni hubbaka wa hubba man yanfa'uni hubbuhu indak. Allahumma ma razaqtani mimma uhibbu faj'alhu quwwatan li fima tuhib. Allahumma wa ma zawaita anni mimma uhibbu faj'alhu faraghan li fima tuhib. Allahumma ya Allah urzukni mugi paring rezeki sobat Tuhan ni ing insun hubbaka ing demen Tuhan. Urzukni mugi paring rizki Tuhan berilah aku hubbaka ing demen Tuhan mencintai engkau wa hubbaman lan demen wong yang fauni kang manfaati ing insun apa hubuhu demen man apa hubu demen man indak ing dalam ngersa Tuhan. Allahumma ya Allah ma utai bareng mubtadaun rozak tani kang paring rizki sobat Tuhan rozak tani kang paring rizki sapa tuan ni ing ingsun ni masakin barang uhibbu kang demen sapa ingsun iku faj'ahu maka mungkin dah dosakan sapa tuan hu ing ma rozak tani kuwatan ing kuwah likade ingsun fima ing dalam barang tuhibbu kang demen sapa tuan ma tuhibbu ya ibadah yang banyak taat yang banyak melakukan perintah menjauhi larangan. Allahumma ya Allah wa ma utai barang zawita kang ngadohakan sapa Tuhan ngadohakan sapa Tuhan anni saking ingsun anni saking ingsun mimasang barang uhibbu kang demen sapa ingsun iku faj'alhu maka mungkin dah dosakan sapa Tuhan hu ing ma zawita dah dosakan farawan ingkang farawan ingkang nungkulaken limarang ingsun fokus
ingkang nungkulaken fokus li kade ingsun nungkulaken fokus si mangda barang tu hibukang demen sopo tuan dadakan fokus ibadah atau melakukan sesuatu yang engkau cintai. Rahu Tirmidzi. Allahumma ja'alni syakur waj'alni sabur waj'alni fi aini sabir wa fi aini nasi kabir. Allahumma ya Allah, ija'alni mungkin dah dosakan sopa Tuhan ing insun syakuran ingkang akeh syukure, ingkang akeh syukure. Waj'alni landa dosakan sopa Tuhan ingsun saburan ingkang akeh sabare. Waj'alni landa dosakan Tuhan ing ingsun fi aini ing dalam mata ingsun miturut pandangan aku da dosakan sogiran ingkang cilik, ingkang cilik wa fi aini nas lan ing dalam piro-piro matane manusa kabiron ingkang gede. Rahul Bazar An Buraidah. Allahumma inni a'udzu bika min al-'ajzi wal kasal wal jubni wal bukhl wal hazmi wal harm wa a'udzu bika min adzabil qabr wa a'udzu bika min adzabin nar wa a'udzu bika min fitnatil mahya wal mamat. Allahumma ya Allah inni satun insun iku a'udzu nyuwun raksa sapa insun bika kelantuan min al-'ajzi saking apes. Min ajzi saking apes, ini tidak mampu, ini tidak bisa, ini tidak becus, ajzi aran. Wa kasali lan males. Males. Padahal bisa tapi males, ya akhirnya orang dapat hasil. Baik itu adalah ngaji atau baik itu ada pekerjaan. Bisa tapi males, ya akhirnya orang menghasilkan. Wal jubni lan jerih lan kecing, wal bukhli lan medit wal harami lan pikun, wa a'udzu lan yunraksa sapa ingsun bika kelantuan min adzabil qabri saking siksa kubur, wa a'udzu lan yunraksa sapa ingsun bika kelantuan min adzabin nar saking siksa neraka, wa a'udzu lan yunraksa sapa ingsun bika kelantuan min fitnatil mahya saking fitnah urib wa mamati lan mati. Rawahu Bukhari wa Muslimun. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Rawahu Bukhari. Allahumma la aisa illa aisa akhir. Allahumma ya Allah la aisa oranana urip kang langgeng. Urip kang langgeng. Oranana urip kang langgeng. Orana urip kang langgeng illa aisul akhirat yang urip akhirat. Rawi Bukhari. Allahumma firli khati'ati wa jahri wa israfi fi amri wa ma anta alamu bihi minni. Allahumma ya Allah yufir mugi ngapura sepatuan dikade insun ma khati'ati ing keluputan insun, ing keluputan insun wa jahli lan bodoh insun, wa jahli lan bodoh insun wa israfi lan leluyan insun, wa israfi lan leluyan insun fi amri dan perkara insun wa malan barang. Anta kang utai Tuhan iku alamu luih uninga bihi kelan ma'mini tinimbang saking ingsun. Allahumma ya Allah ifir mugi ngapura Tuhan li ma'ing barang kodam tu kang dinginaken, kang dinginaken sapa ingsun. Wa malan barang akhor tu kang ngakhiraken sapa ingsun, kang ngakhiraken sapa ingsun. Wa malan barang asror tu kang nyamaraken, kang nyamaraken sapa ingsun. Wamalan barang alan tukang ngedengaken, kang ngelahiraken, kang ngedengaken atau kang ngelahiraken sapa ingsun. Anta utai Tuhan ku al-muqaddimu dat kang dinginaken, al-muqaddimu dat kang dinginaken. Wa anta utai Tuhan ku al-muakhiru dat kang ngelahiraken. Wa anta utai Tuhan ala kulisya'i ingata sesekabene suji-ji iku qadirun kuasa. Rawi Bukhari. Allahumma innaka tasmu kalam wa taru makani wa ta'lamu sirri wa laniyati la yafu'an leka syai'un min amri wa nabaisul fakiru mustahidul mustajirul wajil al-musrikul muqirul mu'tariku bidambi. As'aluka mas'alatan miskin wa abtahil ilaika abtihala mudni bid dalil wa ad'uka dua khaybil muntur
man khada'at laka rukobatuh wa fadat laka amratuh wa dhalaka jismuh wa rawi malaka anruh. Allahumma la taj'alni bidu'aika syaqiyakum bi ru'uhar rahimah ya khairan masulah khairan mu'tin. Allahumma ya Allah innaka ikutasma'u midanget sapa tuan kalami ing kalam ingsun watarola ningali sapa tuan ningali makani ing panggonan ingsun watanglamu lan mudan ini sapa ing sapa tuan mudan ini mengetahui sapa tuan mengetahui siri ing sir ingsun rahasia ingsun yang tersimpan dalam hati walan yatilan ngedeng ingsun yang nampak di permukaan ngedeng ingsun layah fa ora samar alika ing atase tuan apa seun suwi jinin amri saking perkara ingsun wana uta ingsun ka baisu wong kang fakir al fakir kang banget fakir al baisu iku wong kang fakir al fakir kang banget fakir al mustaqi iku kang jaluk tulung kamu sekali itu kang jaluk tulung, kamu stajir kang jaluk selamat, kamu stajir kang jaluk selamat, kamu sekali itu kang jaluk tulung, kamu stajir kang jaluk selamat, awajilu kang wedi, awajilu kang wedi, almusiku, ya kang wedi pula. Oleh musuh tukang welas terhadap dirinya sehingga ia khawatir dirinya adalah hina wedi dirinya adalah menjadi tersiksa sekang wedi al mukir tukang ngakon kamu tarif tukang ngakon bidambi iklan dosanya al muk tarif tukang ngakon bidambi iklan dosanya al asaluka nyuwun sapa ingsun ka ing Tuhan masalah tal miskin kelawan kaya penyuwune kelawan kaya penyuwune wong miskin wabdahilulan DP-DP sapa ingsun mendekatkan diri DP-DP sapa ingsun ilai kemarang Tuhan ibtihala mudnibi kelawan kaya DP-DP ni wong kang ngelakoni dosa kelawan kaya DP-DP ni wong kang ngelakoni dosa dalili kang ina wadungkan dongan sapa ingsun ka ing Tuhan doa al-khaif iklan kaya dongane wong kang wedi al-muntari kang darurat man ya wong khadu'at kang tunduk man ya wong khadu'at kang tunduklah kamarang Tuhan apa rokobatu awake asamana gulu nikman khadu'at kang tunduk laka marang Tuhan apa rokobatu guluni ya maksudnya si awake men guluni men min itlakil juz wa iradatilku wafadat lan mili mengalir menetes wafadat lan mili mengalir laka apa ambrotuhu luhe air matane luhe men wafadat lan mili laka apa ambrotuhu luhe men air matane wadalalan ina laka opo jismu jisime man warawima lan gerumpung laka gerumpung laka opanfu irunge man gerumpung ya kinayah daripada hina warawima lan gerumpung laka karena Tuhan opo anfu irunge man Allahumma la taj'alni ya Allah ampun dan dosakan sapa Tuhan ampun dah dosakan sapa Tuhan ni ingsun bidu'aika kelandonga Tuhan sakian ingkang silaka wakun lan ana sapa Tuhan wakun lan ana sapa Tuhan biklan ingsun raufan ingkang banget welas raufan ingkang banget welas rahiman tur welas ya khairan masulin he dat kang lebih bagus saya pira-pira wong kang den suni hezat kang luih bagus saya pira-pira wong kang den suni wa ya khairul mu'tin hezat kang luih bagus saya pira-pira wong kang maringi roh tabrani an ibn Abbas radhiyallahu anhuma Allahumma aslih data bainina wa alif baina kulubina
wahdina subul salam wa najina minal dhulumati ilan nur wa jannibna fahisha ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma ya Allah aslih mugi mbagusaken sapa Tuhan, ndameaken sapa Tuhan, mbagusaken sapa Tuhan, ngislahaken, bagusaken, ndameaken sapa Tuhan data benina ing tingkah persulayan, ing tingkah persulayaan kita, ing tingkah persulayaan kita, walif lan ngerukunaken, walif lan ngerukunaken sapa Tuhan benang kulu binang dan antara piro-piro ati kita, wahdina lan nuduhaken, lan nuduhaken sapa Tuhan na ing kita subulas salam ing piro-piro dalane salam. Wanajina lan nyelametaken, lan nyelametaken sapa Tuhan na ing kita minal dhulumati saking piro-piro peteng, ilan nuri marang nur. Wajan nidna lan ngadohakan sapa Tuhan, ngadohakan sapa Tuhan na ing kita afalahi saing piro-piro penggawe ala perbuatan jelek ing piro-piro penggawe ala. Ma yo barang duharokan pertela opama nampak sekali, vulgar sekali, minha saking fawahis wamalan barang, baltonakan samar opama, kang samar opama. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absorina wa kulubina. Ya Allah barik mugi paring berkah Tuhan lana kade kita fi asma'ina, ing dalam piro-piro pirung kita, wa absorina piro-piro peninggal kita, wa kulubina piro-piro ati kita, wa zwajina piro-piro bojo kita, wa dzurriyyatina piro-piro anak kita, para anak cucu kita. Watu lan mungkin nerima tobat sapa Tuhan, mungkin nerima tobat sapa Tuhan alena ing atase kita. Innaka satune Tuhan anta ya Tuhan iku tawabu dat kang akeh nerima tobat. Ar-Rahim tur kang welas, waj'alna lan dadosaken sapa Tuhan, dadosaken na ing kita syakirina ingkang syukuran, syukuran li nikmatika marang nikmat Tuhan, musnina tur ngalem biha kelan nikmatika, biha kelan nikmatika, qabilina tur nerima laha li nikmatika, wa atimma lan nyempurna na Tuhan ha ing nikmatika, ing nikmatika alena ing atase kita. Rawi Hakim an Ibni Mas'udin. Allahumma aslih ila akhirih wa lana bisawab.